Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam kakak. Jaka tingkir ngombe dawet, jadi pikir marai mumet. Kepacama ngenembah wage, pantang mundur terus nyambut gawe. Mikir diri tuku keten, iki cerita anak rantauan. Lambak rawit pedes tenan, golek duit kanggo masa depan. Rokok lapor ning ngisor wet mlinjo, paling ngapot ninggal anak bojo. Tuku donat ning Kalimantan, atuh tenan yu kanggo masa depan. Kadung pikir kudu jujur, kowe ra percaya. Rokok lopot nengisar wan rinjau,
ora percaya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.